Luar biasa. Dan saya, keluarga besar dari Majelis Taklim Shobilul Thobah, mengucapkan selamat malam, assalamualaikum untuk jamaah yang online di seluruh dunia. Ini menanti-nantikan acara Shobilul Thobah dimanapun berada. Yang sakit mudah-mudahan diangkat penyakitnya, yang belum dapat jodoh mudah-mudahan segera dapat jodoh sesuai dengan yang dicita-citakannya. Terutama ini yang kerja di luar negeri, mudah-mudahan diberi kelancaran rizkinya. Dan seluruh dunia, kafe-kafe, purul-purul, semoga cepat dapat hidayah. Amin, amin, ya Rabbal. Dan mudah-mudahan ini Dindeyeng dan sekitarnya, khususnya jamaah pada malam hari ini, yang masih belum sembuh dari nyopet, maling, dan lain sebagainya. Malam hari ini libur dulu ya, Kang. Yeah, libur dulu. Mudah-mudahan malam hari ini aman, tidak ada yang kehilangan HP, dompet, apalagi kehilangan istrinya. Lek mantan hilang yo jelas. Dan untuk itu kita dengarkan dulu ucapan berikut ini. Majelis Taklim Shobilul Thobah mengucapkan selamat dan sukses atas negaranya Raja Akbar dalam rangka tasakuran kelahiran cucu atas nama Atalia Isa Humairah, putri dari Prasetyo. Keluarga besar Bapak Afrawi mensyukuri segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara ini didukung oleh Bringos Profesional Audio The Legends of Java, Raja Aves Audio, Monica Audio, KM Audio, Abizar Audio, Putra Sumbul, ST Pro Audio, Mata-mata Lighting System. Mari kita saksikan perform dari Hadroh Pusat Shobilul Thobah. Dan jangan lupa untuk jamaah yang online, nanti tidak perlu khawatir, Anda bisa menikmati dari rumah, ngaji bareng, sholawatan bareng JP Production. Oh, STE. STE sama JP Production. Dan juga ini jamaah online, YouTuber-YouTuber luar biasa, ketik Gus Idam live hari ini muncul semuanya, nggih. Mudah-mudahan sehat selalu semuanya. Sudah tidak sabar menantikan Margono. Oke, mak-mak yang menantikan dan warta mana? Oke, kita sambut bersama-sama, inilah Hadroh Pusat yang lagi viral di seluruh jagat maya. Hadroh Pusat Shobilul Thobah. Tangannya diangkat dong. Oke, sekarang kita biar cek sound dulu, ge. Jackson dulu, Mas Januarta, mic-nya dicoba. Loha dewan de he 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 satu dua dicoba le he he loha satu dua di hewan on ha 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 ha. Oke, pendukungnya Mas Danu mana? Cik sa dua, cik lo di, cik sa, cik sa, cik sa dua di coba, di coba, he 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 he, cik sa dua, cik sa dua di. Long, long, long. Tepuk tangan buat Bu Reza. Selanjutnya adalah ini Siva. Ini temannya dari Inspektur Ladusi. Hehe, tes. Hehe, hehe, tes. Hehe, hehe, tes. Cik. He, long, he, tes. Cik, ah, Allah. Ah, Allah, cik. Ah, God. Selanjutnya adalah Mas Jojo. Cik lo ha, cik wan, coba cik lo ha, satu dua tiga cik, volume dikit cik lo ha. Boleh berikan tepuk tangan buat Hadroh Pusat Shobilul Thobah.
Muhammad. Dawa bi mulkil
ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa aladhi wa dhuriyatihi wa sahabatin tabi'in bihsanin li yaumiddin sya'unillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ila hadrati sultanul awliya syekh Abdul Qadir al-Jilani wa ila hadrati Mu'allif Sibnul Dural al-Habim Ali bin Muhammad bin Husain al-Hafshi wa ila khadrati jami' masyaykhina min mahadi manba' al-hikam wa jami' masyaykhina min mahadi al-falakas wa jami' masyaykhina min mahadi al-arbaya sya'unillahi lahumul fatiha. Amin. Wa nakhusu khususun dumadang sahibul hajjah gimun nika Bapak Haji Kaprawi mugi-mugi sedaya hajatipun dipun ijabah dening Gusti Allah lan mugi-mugi keluarganipun diparingi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah pinaringan rezeki kang halal barokah kathah turah-turah lan mugi-mugi benjing saged kapundhut kanthi husnul khatimah syaulillahi lahumul fatihah. Wana khusus-khusus untuk mateng sedaya jamaah yang hadir datang menika majelis. Mugi-mugi tansah pinaringono kesehatan dohiran wa batinan. Dan mugi-mugi tansah pinaringono rezeki yang halal barokah kathah turah-turah. Dan saged nindakaken haji lan umrah datang Mekah Madinah. Dan mugi-mugi keluarga ini pun diparingi sakinah mawaddah warahmah. Pinaringono putra putri wayah ingkang solih solihah. Sya'ulillahi lahumul fatiha. Sallu ala nabi Muhammad. Muhammad ashraf badrin fil kawni ashraq. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى صديق المصدق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد أحلى الورى من ذكى وأصدق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد من بصخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وجم من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. وصل وسهل ما قد عوق. يا ربي صل على محمد. صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وصله من الخير كل مغلى. يا رب صل عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الوادي برهانه
Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Sallallahu alaihi ta'ala majaduhu wa aduma syanu. Khalaqal khalqalihi kamah wa tawa alaiha ilmah wa basata lahu min fa'idil minnati majarat bihi fi wa syasin. Sallallahu alaihi الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سن اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه وقلب وسروره قد توالى بحبيب عمل على من والى جل ما شرف الوجود بنوره غمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه وانطراك في حسن على المقام ودناها في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا صلى الله عليه وهو من فوق علم ما قد رعده رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان صلى الله عليه انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود خلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرت آياته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فمن فجعت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعلم بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شواهده صلى الله عليه وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا صلى الله عليه
وما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أعزاها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في علة الكمال فقام بحق ربوبية في موادن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه صلاة يتسل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه صلى الله عليه فيع دلال الشرف العصر بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسي اللهم صل وسلم أصرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم pengumuman ini ada komplongan yang mubeng nggih yang keliling ini dari panitia pembangunan musola Nurul Jannah untuk penggalangan infak monggo nanti bisa dimasukkan uang yang paling besar nggih lek mboten sing kecil monggo niki tim untuk penggalangan dana bisa langsung ke depan panggung nggih samping kanan dan kiri untuk berkeliling terima kasih sholawat Nabi Muhammad. مدد يا مولانا يا حسين مدد يا ابو زين العابدين مدد يا مولانا يا حسين مدد يا ابو زين العابدين Madad, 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 madad.
صلاة الباري وزعفنا بالنور
Untuk pengumuman ini ada yang dicari, anak yang kelindran atau hilang sejenak. Nurmala ditunggu di belakang panggung. Orang tuanya menangis. Nah, monggo, matur suwun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma salli alaihi wa ala ali wa ala ali sayyidina Muhammad. Rahman, Rahman. صلى على النبي محمد. ساعدني يا رحمن. اشرح صدري قرآن. املا قلبي قرآن واصلح يدي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصلح يدي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن شرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصلح حياتي قرآن يا رحمن ساعدني يا رحمن شرح صدري قرآن املا قلبي Oh.
قلبي محمد. الله عليه. اللهم صل وسلم وبارك على ولاني. أما بعد، فلما تعلق دراسة الله في العلم القديم بظهور أسرار تأسيس البشر الكريم بتقديم وتكريم، نفذت القدرة الباكرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فلغت بيضة تسوير في العالم المطلق الكبير، عن جمال المشهود بالعين عاون واسم الكمال المطلق والحسن التام والزين. صلى الله عليه. تنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلام الكريمة والبطان، فما من صلب الضمة إلا وتمت سنه من الله اليمة، هو القمر التام الذي يتنقل في برواجه يتصرف به موطن استقراره وموطن خروجه، وقد القدت الأقدار سلمت بما قضت وأظهرت من سر هذا اللون ما أدهرت. صلى الله عليه. قصصت فكان مستقر في الأسلاف الفاخرة والأرحم الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم شهادة بشر لك البشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر. صلى الله عليه. تعلقت همة الرك بهذه القرون ليرقم في هذا القرطاس ما هو لدي من عجائب ذلك اللون معروف. صلى الله عليه. فإن كانت الأصول لا تفي بعشر بشار أوصاف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من قواس المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا اللون المبين. صلى الله عليه. إلا فلا ضرب الأقلام عاشور خير لنا، لكن هزاني لتذوين وحفظه بشأن أسراب المهلوكين وأكرمه الله بي في مولدي من الفضل الذي عم العالمين. صلى الله عليه. وباقي أسرى في كل منشورة على مل الأيام والشهور والسنين، لا عين تعلق بهذه الحضرة الكريمة، عليه جد سوق إلى سمع وصافي العظيم، ولعل الله يرفع بمتكلم والسامع، ولعل الله يرفع بمتكلم والسامع، ولعل الله يرفع بمتكلم والسامع، فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافي، فيتروحاني بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا يا خير من صلى عليه، يا خير من جاء
يا خير من جاء الوجود تخية من مرسلين إلى الهدى من مرسلين إلى الهدى بك جاء صلوا على النبي محمد صل عليه يا إمام الرسل فصار سرور إلى فؤاد إلى فؤاد
وسلم وبارك عليه. تس ya sebelum dilanjutkan, ini kami mengundang untuk naik ke atas panggung yang terhormat Bapak Haji Kaprawi untuk naik ke atas panggung. Monggo. Dan kami mengundang Bapak Soleh, Bapak Kepala Desa Ndeyeng, Bapak Asyanta, Bapak Camat Ringinrejo, Bapak Edi Purwanto, Bapak Kapolsek Ringinrejo, Bapak Joko Suparno, Bapak Dan Ramil Kandat, Bapak Darto untuk naik ke atas panggung. Monggo. Sekali lagi kami mengundang beliau yang kami hormati Bapak Haji Kaprawi, Bapak Haji Soleh, Bapak Kepala Desa Ndeyeng, Bapak Camat Ringinrejo, Bapak Kapolsek Ringinrejo, Bapak Dan Ramil Kandat untuk naik ke atas panggung. Matur nuwun. Sallallahu ala Nabi Muhammad. مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي Yeah.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
ada. Kok cik rame. Buhuan terni kok tak kira wis teko kene bar. Bakna mangkenteni ya Allah. Ngapunten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma shalli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinilladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadrotal kurama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para masyaih, para guru, wabil khusus doyo tokoh-tokoh masyarakat desa Dayeng ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten ngira-ngira hormat lan takzim kawula dhateng para tokoh-tokoh, wabil khusus doyo pengurus Nahdlatul Ulama baik suryatan autan fidyatan di Sandeyeng, lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah yang hadir wonten, Bapak Cangemat Ringin Rejo yang selalu hadir dalam setiap kegiatan saya di Ringin Rejo, mugi-mugi Pak Camat senantiasa diberi kesehatan lahir batin oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Dayeng, mugi-mugi Pak Lurah Dayeng senantiasa dalam lindungan Allah sehingga saged terus beton Dayeng niki guyub rukun tentrem, lan mugi-mugi rakyate religius. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Ringin Rejo yang sangat luar biasa Pak Joko, padahal beliau itu rumahnya ternyata Minggir Sari. Yang tadi kula niki acara pertama tasakuran masjid teng mriko, tapi karena memang tugasnya beliau di sini, beliau enggak pulang. Jadi diharap-harap ini ada enek gusikdam ning desane sampean niki pripun, Pak? Pak Kapolsek mboten wangsul mboten karena tugasnya di Dayeng. Masya Allah, mugi-mugi Pak Kapolsek senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala dan jabatannya barokah. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dan Ramil Kandat yang juga selalu istiqomah ketika ada kegiatan di wilayah sini, mugi-mugi Pak Dan Ramil jabatan ini barokah, hidupnya mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati Sohibul Bed, Sohibul Hajat ingkang luar biasa sampun sabar dalu punika ngenteni kula sampai setengah rolas, panjenenganipun Bapak Haji Kaprawi kalian Ibu Rumani ingkang gadai hajat tasakuran kelahiran cucu cewekipun ingkang paring asmo Atalia Keisha Humaira Putri Prasetyo. Mugi-mugi Atalia Keisha Humaira Putri Prasetyo dados lare ingkang minas sholihin ahli ilmi wa ahli khair. Niki adinda Atalia niki putrane Bapak Dewi Eko Prasetyo kalian Ibu Avita Sari Nuraini, mugi-mugi dados duriyah ingkang thayyibah, keluarga ingkang dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para mukibin, para jamaah, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Tobah, alhamdulillah teng Dayeng dalu punika saged hadir kula kalian tim hadroh sowan panjenengan sedaya, panggih panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir binaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, lan berkah berkah acara dalu punika, mugi-mugi sedaya hajat-hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukrulillah dalu punika kita sedaya saged hadir kanthi keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Selawat serta salam mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nabi tingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh luar biasa sak menika kados niki wau jam pertama terus sampai teng mriki rata-rata hajate tasakuran alhamdulillah. Sing teng mriko wau tasakuran masjid, teng mriki tasakuran gadai putu, gadai putra. Sing diarep-arep muga-muga gedene tambah meneh. Mugi-mugi gedene ahli ibadah, ahli ilmi wa ahli khair. Pancen syukur ini adalah solusi terbaik untuk meningkatkan kesuksesan dalam hidup kita. Dados tiyang niku ning donya niki sedaya menungso. Sedaya menungso niku mesti duwe sing jenenge nikmat. Dan nikmat apapun yang ada di sekitar kita, bentuknya apapun, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Setiap nikmat, kenikmatan apapun yang ada pada kalian semuanya, sing ning kiwa tengene ae dhewe atau bahkan yang kita nikmati saat ini, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Semua nikmat itu adalah dari Allah. Dan setiap nikmat yang dari Allah, ki ora mungkin enek nikmat ora kok Gusti Allah mboten enten. Dan setiap nikmat yang berasal dari Allah niki kabeh duweni pertanggung jawaban. Enek wong duwe nikmat, mungkin koyo Gus Idam ngeten iki dilalah. Angger omong sing rungokne ya akeh. Koncone ngaji ya akeh, ket mulai mak-mak, ket perawan, cilik, cah cilik-cilik ya teko, tim gendera, tim apa, sampai rondo-rondo teko. Rondo wonge teko. Ya, nggih kudu ngopo bengi iki rondo. Ya. Sampai sing duda-duda, sampai sing garangan, sampai garangan wati ngrungokne kabeh. Akan tetapi jangan dianggap nikmat seperti ini tidak ada pertanggungjawabannya. Kabeh nikmat niku duwe pertanggungjawaban. Dados kaya Gus Idam ngeten iki benjing ya sing dihisap lambene dhisik. Iki iso ngomongi tok apa ya? Iso nglakoni apa jarkoni, iso ujar ra iso nglakoni. Mulane ngene iki ya abot. Hisape ya abot. Mulane aja panggah diseneni ae kadang. Dados napa niku? Kabeh wong niku nek duwe nikmat niki entuk pertanggungjawaban. Kaya Pak Kapolsek duwe nikmat dadi Kapolsek. Niki ya nek pertanggungjawabane. Beliau harus benar-benar amanah dengan jabatannya. Pak Dan Ramil duwe nikmat jabatan. Niki ya kudu amanah karo jabatane. Nek wong kok dadi camat, dadi lurah, berarti dia memiliki nikmat dan tanggung jawabnya. Nikmat tersebut ya beda nek karo aku. Dhe'e beliau-beliau niki kudu iso adil karo rakyate. Ana kalane uang niku duwe nikmat keluarga, duwe bojo, duwe anak. Lah, nek uang duwe nikmat sing model-model ngeten niki, niki yo duwe kewajiban neh. Yo ora padha karo liyane-liyane. Duwe kewajiban ku anfusakum ba ahlikum naro. Artosipun napa? Menyelamatkan dirinya dan menyelamatkan keluarganya dari api neraka. Lah kados dalu punika Pak Kaprawi, Pak Kaprawi kalian Ibu Rumani. Niki bingung antri jadwal, bingung noto acara nutup dalan sakmene gedine izin barno sampai nyewosone bringo sampai ngene-ngene-ngene. Ini adalah salah satu bentuk ikhtiar mensyukuri nikmat. Agar nikmat itu benar-benar barokah dalam hidupnya. Karena panjenengane dhewe iki nek duwe tanggung jawab jenenge nikmat arupi anak. Tanggung jawab ae dhewe niku napa? Nyelametne anake, nyelametne bojone saka geni neraka. Piye carane anak bojo niki wau ora dadi bahan bakare geni neraka. Mulakno barokah kerawan panjenengan yang tunggu akan mugi-mugi putu nipun Pak Kaprawi kalian Ibu Rumani niki dados waladun solihun yad'ulah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Lah nek uang niki wau wis sadar semua nikmat yang ada dalam hidupnya ini berasal dari Allah, kemudian dia itu mampu mensyukuri nikmat. Lho syukur niku napa cukup ngenekne acara Gus? Syukur niku napa cukup muni alhamdulillah?
dereng. Tapi orang-orang yang benar-benar syukur, gimana caranya dalam hidupnya? Kenikmatan-kenikmatan itu digunakan untuk menuju ketaatan kepada Allah. Wong dayeng awake sehat, daripada ning omah nganggur nyapo-nyapo, wis daripada orang manfaat, awak digiring jak ngaji. Enek ning kene masjid, niki masjid nopo niki namine? Rapal aku jenenge. Apa iki? Musala apa niki? Wis mbuh pokoke musala. Apa? Nurul Jannah, cahaya surga. Wis kaya enek musala Nurul Jannah. Ngeten iki, uang ning omah kok rumangsa duwe nikmat, wis iki alhamdulillah awake sehat. Iki ora kok mek ngrungokne adzan kok omahe tok karo maido. Ki sapa sing adzan krungu imame rodok tuwek niku sapa to iki sawi greneng iki sapa. Ora mek maido ngono tok, tapi mangkat. Lah, jenengan mangkat ngibadah niki termasuk mensyukuri nikmat. Mulane tiang-tiang riyen niku uripe awet-awet. Ora kaya wong sak niki, kadang umur pira ono moro-moro, bengi enek isuk mati, bengi enek isuk mati, bengi enek isuk mati. Nggih to? Nek wong biyen umure dawa-dawa. Karena napa? Kegiatane niki dinggih nyukuri nikmat. Duwe awak sehat, mangkat ngarit. Duwe awak sehat, makan mentok, makan pitik. Mari ki wae jamaah-jamaah wae ngibadah-ngibadah, enek pengajian ya teko, mulih pengajian ya turu, nyambut gawe neh, ya ikhlas, ya ora patek sambat, ya wis disyukuri tenan. Lah ketika tubuhnya digunakan untuk mensyukuri nikmat. Lho maksudnya pripun Gus? Maknane syukur niku kan sorfun ni'am li ta'atillah, menyalurkan nikmat dalam hidupnya untuk menuju ketaatan kepada Allah. Lah nek uang niku wau kok wis gelem ngono kuwi, masyaallah, insyaallah awake tambah sehat, rezekine yo panggah enek terus, bahkan nikmat-nikmat yang belum ada dalam dirinya ini akan semakin bertambah atau bahkan muncul nikmat-nikmat yang baru. Mila kados panjenengan kok uripe niki dinggih ibadah ning Gusti Allah, dinggih nyedhek nek awak ning Gusti Allah, insyaallah umure yo awet. Wong biyen nek rata-rata awet to, keterane mek ngaritan ngono, matine 93, 95, kadang nek sing muncul 104, 105. Lah wong sakniki bengi ambekan bawa enak ngik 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 23 ngono moro-moro wis akhir. Kadal 35 ngono wis akhir. Nah, mila muga-muga sedaya jamaah sing sregep-sregep ngaji niki kan termasuk nyukuri nikmat, muga-muga umure barokah. Mugi-mugi sehat panjang umur lan mugi-mugi uripe diridani Gusti Allah. Mulakno maknane nik maknane syukur malih, sebagian ulama mengatakan asyukru ma'rifatun bil janan. Orang syukur itu ya ini adalah orang yang mengetahui atau meyakini bahwasanya nikmat itu benar-benar dari Allah Subhanahu wa taala. Aku sehat, iki yo berkah kok Gusti Allah, iki anugerah kok Gusti Allah, aku duwe rezeki, iki yo anugerah kok Gusti Allah, aku duwe mentok papat, iki yo anugerah kok Gusti Allah, tanggoku wayahe mantu aku dilalahi iso becek, beras iki yo anugerah kok Gusti Allah. Aku duwe sawah ora patek ombo tapi jek panen, iki ya anugerah kok Gusti Allah. Aku ora duwe sawah tapi jek iso manjing, barno ya iso mangan, iso nyangoni putuku, iso nyangoni anakku, iki anugerah kok Gusti Allah. Niki syukur. Ma'rifatun bil janan. Ning atine niki meyakini. Iki nikmati kok Gusti Allah. Ora kok kepedenan, kadang kan kepedenan. Aku duwe dhuwit pancen aku iki krana pinter lek ubet. Aku duwe bojo ganteng iki pancen lek kumacak ya simer-simer tenan. Simer-simer wonge teko. Lah, aku wong lanang bodho ngefen iki pancen aku ayu koyo ngene kudung kowe koyo korden. Nek mlaku ampek mbaluh-mbaluh ngono. Kaboten kudung. Aku ingin ngene-ngene-ngene. Pokoke serba keaku-akuan. Padahal semua nikmat itu tadi datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Lah nek wong bener-bener syukur, ma'rifatun bil janan, di dalam hatinya dia meyakini iki nikmat kabeh kok Gusti Allah. Mulane kados Pak Kaprawi kalian Ibu Rama rumane niki istimewa. Wah tak syukurane iki. Iki putuku sing jenenge Atalia Kesa Humaira putri Prasetyo, iki anugerah Gusti Allah lan iki hambane Gusti Allah, iku umat Kanjeng Nabi. Kita syukuri muga-muga dadi waladun sholihun yad'ullah min ahli ilmi wa ahli khair. Akhirnya dia enek pengajian.
Tapi nek wong ra syukur wis penting gede wis kono-kono penting gede baru nek nek gede kon ngiwangi mancing wis targete mek ngono tok. Tapi ora digadang-gadang masalah ngibadahi. Ora digadang-gadang masalah api apa orane, akhlake piye ora digadang-gadang. Lah mila sing diarani syukurun makrifatun bil janan, di dalam hatinya benar-benar mengakui bahwasanya nikmat itu dari Allah. Wa dzikrun bil lisan. Mari kuwi wong kuwi ya wani ngakoni ning lisan, ya ngucapne tenan ning lisan, minimal alhamdulillah. Terus minimal karo nikmat-nikmat kuwi mang ya bener-bener mengakui. Cara bahasane tahadus binikmah, diceritakne nikmat kuwi mang, bahasanya ini nikmat dari Allah. Wah krana aku ya alhamdulillah berkahi jamaah, berkahi nopo, alhamdulillah iki ditoto, berkahi ngaji. Aku alhamdulillah ngeten-ngeten iki. Wong ning lisane iki wani ngakoni. Ora mek guru ngakoni karena ahline dhewe serba keaku-akuan, bahkan sampai melupakan Allah. Naudzubillah min dalik. Nah, terus kelanjutane malih pripun dawuhipun ulama? Nek wong niku bener-bener syukur wa amalun bil arkan. Adanya nikmat di dalam hidupnya ini tadi wa amalun bil arkan. Ini dilakukan dalam tindakannya. Cara wong duwe putu-putu iki mang ya tarbiyah sing apik. Diwalahi ngaji, diterne ning TPI, diterne ning TPA. Eh? Diterne ning TPA baru ya diulang ning ngaji, digolong ning kanca sing apik. Lah niki wa amalun bil arkan. Terus jenengan kok roh putune, jenengan roh anake, jenengan iki ya marai apik. Ya ora tukaran ning arepe anake. Mari kuwi syukur-syukur anak dijak jamaah, anak dijak nopo. Lah niki termasuk syukur. Tapi kok uang munine syukuran. Engko maksiat ning arepe anake. Dilalah kadang enek garangan ono seneng mendem, anake mah didudohi bapake mendem. Naudzubillah min dalik. Ibuke seneng buka aurat, anake dilalah wedok. Iki malah anake diwarai pisan buka aurat. Nduk, nek iso rada udele ketok no, nduk. Roke rada dhuwur titik no, nduk. Lah, iki ora syukur, padahal nek jenengan syukur, kudune pripun? Nikmat anak, anugerah anak niki wau dicethekne ning Gusti Allah. Kok wis mulai duwe anak, kudune tambah tobat. Cara mbiyen, wah rambute dirondap, digramason dawa-dawa. Mari kuwi klambine seksi. Silite ampek ketok. Mbak montor melowet ding. Ya ora, klambine ngapret-ngapret, kadang klambine anake dinggi. Mbak welute 14 mecotot kabeh. Iki nek wis duwe anak iki ya wis sudah. Dadi malih mening, klambine malih longgar-longgar, tutur bahasane sing apik. Lah niki wa amalun bil arkan. Artinya apa? Kita menunjukkan di hadapan anak yang sebagai anugerah dari Allah ini tadi kebaikan-kebaikan yang mana kebaikan tersebut bisa mendekatkan diri kepada Allah. Lah nek wong wis iso ngoten niku, berarti wong kuwi mang diarani bener-bener syukur. Dan apa yang terjadi? Asyukru qayyidun lil maujud. Syukur dapat mengikat nikmat-nikmat yang sudah ada di dalam diri panjenengan. Awet tenan. Mulane kadang ora gampang tek malahan kaya uwange keterane sederhana, omahe biasa, pedhae ya pedhah unta, wae manjing-manjing, wae ning sawah wae jamaah-jamaah. Tapi kadang iki malah ora enek gretekan apa-apa. Tapi nek uwang kok gretekan moro-moro sugih, teng. Omah apik, mobil akeh, ngene-ngene. Tapi aduh kok Gusti Allah, ngibadah ya ora, sedekah ya ora. Syukur ya ora. Wih, kadang moro-moro bahaya, moro-moro kadung tek blas. Akhire turune ning gerdon. Ora duwe apa-apa. Tapi nek wong biyen krana syukur niku, ketarane biasa, sederhana, ya ketarane disawang ya ora patek di apa-apa, tapi konsisten. Nggih mangan ya alhamdulillah enek, nyekolahne anak enek, dilalah nggih napa enek. Lah niki baru kaya syukur. Asyukru qayyidun lil maujud. Dengan bersyukur nikmat tersebut akan koyok ditaleni jam ngeten iki lho tambah siset ning awake niku wae gak iso ucul. Wa sayyidun lil mafqud, dengan bersyukur nikmat-nikmat yang belum ada pada dirinya ini akan muncul pada dirinya. Karena apa? Sayyidun lil mafqud, nikmat dapat memburu kenikmatan yang belum ada. Syukur dapat memburu kenikmatan yang belum ada dalam dirinya. Nah, muga-muga berkah acara tasyakuran dalu punika sedaya jamaah ingkang hadir nikmati tambah-tambah. Amin Allahumma amin. Kesaenan dalam hidupnya akan bertambah.
bahkan sing paling rimale. Semisal wong duwe nikmat sehat, nikmat rezeki, duwe nikmat anak, duwe nikmat bojo, tapi orang gagas tanggung jawab dari nikmat-nikmat tersebut, orang gagas wis wi cara ibarat ngene, cara ibarat semisal wong biyen montore mek gur apa ya 75, pajake piro to setahun 75 20.000 beh modelmu lantas ya. Korek endi to dos? Nah, golekno karo rokok pisan. Dadi ngene, kok weh piye to iki? Ababmu kecing kuwi. Weh. Dadi semisal biyen montore 75. Etek-etek lho ya. Jerene cacah kuwi mangano 20.000 setahun. Dilala wong kuwi mang donga. Donga pengin montor apa? Sing rodok pajeke rodok dhuwur apa? Matic ngono ya. Wis koyo jenis PCX, NMAX apa piye ngono ya. Nah, wis ngono-ngono kuwi lah sing gedhe-gedhe ngono kuwi lah. Apa Vario, apa Scoopy, apa-apa. Lah, mari 75 munggah ning Matic-Matic kuwi mang kan pajeke rodok munggah. Pajeke piro malian? 1000, 1 juta. Aku ora tau ngurusi pajak. Lah iki kok uang iki mang? Kok uang niki wau ora kulino? Kok ora kulino? Kok uang iki wau ora siap? Dengan naiknya nikmat ini tadi baru kuwi ora siap majeki. Resikone nopo? Resikone pomo ora dipajeki kan ketilang iso-iso kecekel Pak Kapolsek ngene mboten? Mari kuwi kok ngene sambi ngono kok moro-moro kuwi mati rong tahun telung tahun nikmat kuwi bakal ilang. Lah semono uga nikmat kok Gusti Allah ya ngono kuwi. Nek jenengan niki wau ora gelem nyukuri, ora gelem gunakne nikmat kuwi mangkanti sae. Kesehatanmu ora kok nggih ibadah, klambi apikmu ora kok nggih ibadah. Wis sembarang umurmu iki ora kok nggih ibadah. Bahaya. Makane Imam Abu Hazim dawaken kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka akan mendatangkan musibah. Nauzubillah min dalik. Awak kok ora patek digunakne ngene-ngene weh malah dadekno penyakit. Lambe ora patek digunakne nggih zikir. Hibah tok, rasan-rasan tok. Tukang rasan-rasan wong itu ya teko. Biasanya kudung ireng. Lah. Karo kopiah abang. Lah. Bocah yang ngurusi son. Lah. Jenenge kentos. Lah. Lah kok uang-uang kuwi ngono kuwi, Pak. Nikmat-nikmat ora digunakne bahaya. Mulane kadang ngrasa-rasa nek moro-moro cangkeme lecek dadak. Ngek. Mego. Moro-moro nek uang nyapo kok nikmate ora digunakne bahaya. Nikmate ora digunakne ketaatan. Kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fa hiya baliyatun. Ketika nikmat ini tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah akan menjadi musibah dalam hidupnya. Mulane wis titik-titik nek wong biyen iki entuk nikmat dingge ngibadah kabeh ngene mboten. Panen sawah sak kedhok. Dilalah oleh pirang petet. Wis engko sing pira nggih sedekah. Pira wah iki didol nggih jariah masjid, jariah musala. Terus engko tuku montor, mamane montore biasa, malih rada apik, metri. Engko sedekahane pira? Nek kadang bocah sak niki nikmate tambah-tambah kemlelet, biyen HP-ne mek guru biasa, wah saiki sing kamerane telu kae. Wah kuwi obah nek nyekel diwalik. Kuwi nyekel wis diwalik ngene arep pamer ngene, ngene terus. Pamer nih ngono. Ya iya tak praktek nih aku kan ya pamer iki. Ngono maksudku iki. Pamer masalahnya casingku anyar iki lho. Ya iya kok api nih nganu nih nyekel iki wis. Kudu ngene. Dengan sa'i dibalik kamerane telu iki tok. Wah iki larang iya tak. Wis ngono pamer. Wong rokok iki lho. Mawane mbiyen kobotan rokok enak ngono lho. Wis karek pak-pakane tok iki lho bang seleh dur meja ngene. Arek pak-pakane pamer nih.
Iya, dewis kesusu ngoten niku, kowe surung-urung nikmat kuwi dingge takabur, dingge ujub, dingge riak, dingge apa lah kuwi. Padahal ketika panjen awake dhewe iki pengin barokah ning urip awake dhewe, nikmat kuwi mang dingge nyedhek ning Gusti Allah. Gen ora dadi musibah kuwi mang, ya ibarate kuwi mang, uang montore mawane biasa malah tambah apik. Semisal biyen uang mobile biasa, ceri kuwi pajeke paling pira ya 2 juta apa 1 juta ngono. Mari kuwi ndonga pengin mersi. Dilarah mersi malah pajeke setahun 5 juta apa 10 juta. Ora gelem majeki, ya ngalamat ciloko. Nah, cetok Pak Polisi ya wis selesai ning Kediri kono. Wah, kowe pajeke mati denda, nerangno ngandang sik. Lah wis ngono kuwi. Lah jenengan niku mulakno untuk menghindari cobaan-cobaan dalam hidupe panjenengan. Piye carane? Jadi misal ya Allah Pak, iki kok ujian akeh, iki kok mari ujian ngene-ngene. Coba digrayahi mari kuwi disyukuri. Uripe awake dhewe iki wis bali ning dalane Gusti Allah napa dereng, ngoten lho. Mulane koyo jamaah ST ngene iki aku ibeh kadang ya mikir, ya Allah ngene iki terus nyambut gawe ne jam piro bengi cek ngaji koyo ngene. Tapi ya buktine panggah cukup kok. Paling ya krana kuwi mang awake dingi ngaji, awake dingi ibadah, akhire rezekine malah tambah. Buktine kadang kok nek pengajian dingi rebane ning omah ya malah kadang ya mek ngono-ngono ae ra tambah. Ngene mboten? Lah mulane kok awake dhewe iki enek masalah, enek problem ning uripe awake dhewe. Kadang kan wong bingung, kula niku kok bertubi-tubi Gus wis utang rung lunas, anak nyoba bojo karaoke. Wis ngene-ngene. Terus kula niku kudu pripun Gus? Niki piye? Coba digrayahi. Kehidupan kita ini sudah kita arahkan untuk mendekatkan diri kepada Allah napa mboten? Kok cobaan bertubi-tubi niku kok pripun niku lho? Gruwa ya ono tenan. Kranten Allah ngidawu mayaf alundahu bi'adabikum in syakartum wa amantum. Allah tidak akan mengadab kalian jika kalian bersyukur. Nek jenengan iki mampu bersyukur, mampu ngiring nikmat limang dijak taating Gusti Allah, Gusti Allah enggak bakal nibakne ujian-ujian limang. Mulane iki nek enek pomo. Aja tersinggung. Enek sing enek ujian-ujian apa enek sing kena ujian iki. Lo kata, biu. Semumet aku ya. Semisal ujiane akeh, enek sing piye, bojo piye, coba digrayahi. Aja mek gur nyalahne, kula niku lho Gus, kula niku dicoba bojo kula kadang wong sambat ning aku kan akeh to. Bojo kula ngeten ngakune ngeten tibakno teng mriko gadah, teng mriko gadah. Lho. Lah iki rapi apa wok-wokan aku ya. Enek ya ngono kuwi. Terus mari kuwi, Gus niki lho utang sak gulu ngeten. Lah ndek wingi bareng ngoten malah enek musibah neh ngene. Lah iki aja panggah mek gur sowan terus njaluk donga. Sowan nggih sae. Tapi aja mek gur ngendrene donga tok tapi tanpa ngrayai kesalahane ae dicoba digrayai. Nyapo ya kok cobaan koyo ngene iki nyapo? Wah, cocok karo ngaji ning Dayeng kae. Nikmat-nikmat sing enek ning uripku iki belas ora tak nggih nyedhek ning Gusti Allah. Coba ket mulai rezekine dinggih nyedhek ning Gusti Allah. Awake iki mang sehat dinggih nyedhek ning Gusti Allah. Raine ganteng, raine ayu, iki dinggih maksiat apa ora, apa mek nggih ngapusi wedoan-wedoan kuwi. Wong kadang elek engkres ya ngapusi wedoan ya enek. Wong ya teko. Paling ning sekitare Timbadroh kono ya. Nek ra kopi abang neh. Lha tenanan lho kuwi. Mulane keterane wong ngene sing gedulanan wong, keterane kaya penak. Weh, urung ngerti tanggal mainnya. Wong Gusti Allah, wong kuwi kabeh nikmat. Wong iki nikmat sugih kok Gusti Allah. Nikmat viral kok Gusti Allah. Nggih. Mulane kadang kula niku kasep pas kontrol ngene. Wah iki ae dhewe kok gampang diundang wong gedhe-gedhe, diundang artis, diundang ngene. Kudu muduk ning desa neh. Kudu ditonton neh. Engko nek ra kuat wah kemumbulen. Nek sampe mek guru uripe undangan wong kondang-kondang tok rapi iki aku. Kudu muduk ae dhewe, muduk sik turun bawah ning desa-desa, gumpul mak-mak, gumpul apa-apa biasa. Ditonton neh. Gen tambah syukure, nggih to? Mulane kok ndek wingi tim hadroh niku tak jak teng daleme adit teng Kediri mriki. Dadi enek bocah umure 13 tahun ngopeni bapak ibuke stroke, omahe jan biasa cilik. Mari kuwi apa jek gendenge mboten enten ndan.
SPS-nya ini mboten enten. Jadi mek separuh itu pun bantuan dari Pak Guru non muslim, Pak gurunya itu. Pak Marga. Terus akhirnya karena Pak Marga itu diupload ning TikTok terus viral, semari kuwi cetuk Mas Dava jamaahku, mari kuwi langsung dijak ning pondok terus sesuke tak jak rono Cah Hadroh. Langsung story ini Cah Hadroh piye? Cah-cah iki. Layak uripku panggah sambat, gak tau syukur. Karena selama iki sing tak sawang Haji Beki, udu adit jerene. Karena cacahe sing disawang uripe Haji Beki. Ya wis, kowe sampe keceblokan tower kuwi lho. Ya mek keblek kenang-kenangan. No. Lha ternyata cacahe sing disawang mek uripe Pak Haji Beki ora disawang uripe adit. Lah ning omah bocah 13 taun yen bayangne, umur piro kuwi? 13 taun kelas 7. Nyambut gawe gak iso. Cilik banget. Arep rabi yo kecilian. Bapak ibuke stroke. Dewi terus piye? Tetapi alhamdulillah krana berkah birrul walidene akhire bocah niku diangkat derajat karo Gusti Allah, dicethukne wong apik-apik. Akhire koyo sampe Pak Guru sing non muslim niku, Pak Marga niku terus mari kuwi Mas Dava karo Mas Dava dijak ning pondok, mari kuwi ning pondok dilalah pondok jek duwe kas dikit donasi terus iki mang Senin dhewe wingi omahe ditata. Tapi liane ora usah atraksi engko ngono. Kula nggih susah Gus bedah rumah griya kula. Halah aku malah ora percaya. Lah ngene sing gerakne ya Gusti Allah. Kowe engko akhire muara ngono jamaah kula nggih susah Gus, gak duwe omah ngene-ngene kula rondo pirang tahun. Heh, Pak Putruk kula pengin dirapi kento siap. Tak cepakne redekne ning Sorgal Falum. Ngono mah repot. Jadi terus kula kalih nyuwun tulung nggih. Kaya adit niki kan wis ditata karo wong-wong. Aja kok jemputi. Kadang iki wong-wong malah dijemputi, dijak dolan, engko aja ngene. Terus aja terus-terusan dikeki barang-barang sing kaya cacah saiki aja. Engko kadang kek kok kei HP apa-apa berlebihan, weh bocah iku malah ngerti sosial media sembarang kali ra sida khidmah karo wong tuane. Leres no mboten? Jadi iki wis ditata, omahe wis ditata ya. Aku pesen ya, mumpung kelingan iki, mumpung kelingan. Omahe wis ditata. Kasur sembarang kali wis enek, tabungan karo Pak Haji Beki wis dikeki tabungan. Terus dinas Kediri ya wis ngurusi pendidikane. Terus apa-apa wis kuwi wis pokoke ditata kabeh punan. Beasiswa kok Indosat enek ya an, sampai kuliah nek ra kleru apa-apa. Lah iki wis enek cara sir bantu-bantu sing manfaat. Aja bar nunggu kok culik jak ngaji Gus Idam, jak kok culik neh ngaji Gus Idam suwi-suwi iso ndelok dangdut. Iki mah repot ngoten nggih. Nggih dijogo tenan mesakne bocah-bocah ngoten niku mesakne. Pun iki dum-dum dhuwit sik enak. Karo ngerokok. Lah iya, peh ngerokok suwi-suwi dihujat ora. Tapi aku ora ngurus dihujat di biyene ya to. Lah iya tapi ya las-las jamaahku militan ya. Oh, iki ra masalah. Nyampun to iki lanang-lanang ning ndi to? Apa sisih kene? Dari lanang-lanang yo garangan mbok ngaji to. Kok malah poh sing akeh babon-babon iki. Wah, iki jam piro mulai ya? Tukang son muni yo, kentus muni yo. Iki wegah. Mudhok oh, Gus. Imang sone Pak Bringos Imang, Pak Heri ya. Eh, alhamdulillah Pak Heri bangga sukses. Nah, ini abang ini tapi untuk Pak Heri ya ini. Rezekinya seje, ini bagus ini. Eh? Gusti Allah roh-roh. Gusti Allah roh-roh ya terus. Eh, jajal. Nyeluk sapa, Gus? Ini mah aku ning dindi wis tuwek-tuwek jajal sing nom enek ora. Wonten, Gus. Ku saking Banyuwangi. Ndi? Jenengan wau jenengan. Iki lho nom-nom kene iki lho. Ki militan kita ST nyel iki wis aku dihujat. Iki Gus. Sing nom nggih. Ah, kalau grup-grup enek sing ngangkat aku wae grup-grup kaya salah sijine, salah sijine. Ora salah sijine sing ndi? Ndi lho. Ah, apa ya kuwi? Ah, sembarang. Mas, ngono Mas. Ngono mburi ge. Ah, kuwi ora apa-apa. Memang militan wis sak grup kuwi. ST nyel. Kula wau ngisak jek ning kono lho.
ngendi midodaren ngono. Ngisak ning midodaren, Pak Camat mantun niku teng anu. Blitar teng desane Pak Kapolsek. Mancing perkara. Wis mancing gundule kuwi. Pladu. Mari kuwi ning kene, poh telung ken ya. Ampuh ya. Wong-wong ini nesu ora nek aku kepengen jane. Wah, yo muni ana nesu jane. Pas tapi yo panggah koyo ngene yo, padahal rutinane ning pondok wis sakmono lho. Ning jaba yo panggah demen ngene iki yo. Hebat tenan wong-wong iki. Salam, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Naila. Rumahnya mana Naila? Dayeng. Oh kene. Lah iki sak grupmu iki ngarep iki mang. Kaya sowo mangan tak delok. Nggih. Wong pira iki? Sekawan. Sekawan. Ngene iki ya apa ya antri-antri to sing ning TikTok antri-antri mang apa ning kene? Jam 11, Gus. Mosok jam 11. Nggih. Mosok kelase ning Dayenge ya ngono kuwi. Rayaan gen ngono kuwi. Nggih. Wah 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 wah. Ngono iki piye to? Piye to motivasine nduk bagi jenengan Naila sing nom ngene. Umur pinten sampean? 19. Oh, piye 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 semangate cah nom-nomi piye jajal? Nek selawatan karo Hadro ST ngene. Apa saking ngefane arep badal apa piye? Piye piye Naila, eh, nduk. Remen. Karo sapa? Kalih. Karo sapa? Kalih jenengan. Karo aku. Behu dua to aku. Kira gak iso perlu kayak bagus sih rai nak belas. Jan kayak ngene rai kelas iki mestian. Nek gak ya aku. Ganti liane tokoke. Eh, nyambut sing kok demeni apa ngene nduk. Nek bagi cah nom-nom ini aku karep pengen survei aku iki. Tes ombak iki. Hadroe sae. Oh, apik ngono tok. Nggih. Oh ya wis. 19 tahun kita isin-isin Gus iki. Sone penak ora lho cah wedok apa ngerti takoni son. Ya wis kon nakoni arep bagus sone penak ora. Nduk. Lah kuwi lho anjen kowe iki ya tolol Gus iki cah wedok apa ya ngurusan barang lho iki. Kuwi mesti karepmu dhewe pertanyaanmu ya angel ora enek ning kitabmu modele. Jeduk-jeduk iki lho sone. Ning dodo jejeg ora ning dodo. Sone nek penak ning dodo jejeg ning gulu nekak. Nggih. Ya ora. Eh Gus, tak sangoni 300.000 nduk. Ya. Nggih, matur suwun, Gus. Nggih, Pak sabar. Ampun, awas kok nganu, kacamata. Ya Allah. Alhamdulillah. Aku cakruk tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh, wong kono-kono manut Akila iki. Kono-kono enek ora kono. Koncone Akila kono. Heh. Aku wis cethok jamaah aku ngene wis seneng aku. Cah umbul-umbul ora teko ta iki? Mbok pisan-pisan cah gendera kuwi diapresiasi. Endi sing enek gambar ku endi? Gendera endi gendera? Pisan-pisan. Eh. Lah yo ning lori lho njajal cah gendera. Biasane sing udur-uduran 5 meter, 7 meter endi wonge? Urip enak yo ngene iki cakruk ning dalan. Mortal dalan, jagongan ini enak yo. Gus. Lah iya. Eh, niku lho sing gambare sae. Apa? Sing disendekne niku lho. Lah endi ora ditekne karo cahe? Tekno jajal niku, Mas. Mas te cagake apa bocah gen ngerti? Cagake rupane biru iki lho jajal. Mas, cagak biru. Cagak biru. Tak sangoni. Iki lho. Iki gambare sapa iki? Wah, wow, senes, Gus. Sing gambare ku ndi? Ora enak tapi. Sing gambare Gus Idam. Wah, iki mau enggak iki. Sing gambare ku ndi? Sing gambare Gus Idam. Sing gambare Gus Idam tok gedhi. Wah, ya aja ngono to, Dos. Ini ora penak. Alah. Pun niko lho, Gus. Ya sing gudi kayak gambare Gus Idam niko. Cagake apa? Niko wingking niko. Rene, Mas, maju sitok. Ayo maju sitok, jajal. Sing gudi dhewe kae. Yo. Ah. Rasa kesusu. Rasa kesusu, kalem. Oh, gudi ta. Gedhi niko luwer niko, Gus.
Ayo mas, sitok mas, sing gendiramu gede dhewe. Wah, wong iki gede lho, Gus. Tak sangoni lho, gendirane ra digowo. Eh gendirane angel, Gus. Mosok ra kena enek kabel ta? Wonten kabel kok. Yo ra cedhek kabeh Genro, aku ki yo Genro. Mas, kae anak buahe kon gorene. Tak kae dhuwit. Kok kena ngirimu cagak malah ora ngutil pemean. Rene mas, rene mas. Iki lho, Gus. Lah iki cah ngendi ngene iki? Wah, lah sing ngibarne akme ne gedine kok. Wah, iki. Kedi. Wes iki nabrak kentus yo morat marit. Anu Mas ning Padang. Nganu gendirane ra kena jegek ngetane ngono, gin ketara kok kene. Sik kalem-kalem nyuwun sewu aja mlayu-mlayu. Wah, oh, godi tenan lho. Rodok ngetan digoceki. Wah, kuwi gambar kutok kuwi. Wah, gek mrewenges. Pengone tak nek mulai aja kok idek-idek lho ra iku yo. Woi, tegi-tegi repot tenan lho iki. Nek ra ngono malah engko nek wis waleh ngono nggih tutup. WC ngono ya repot. Wah, gedhi tenan iki sampe mentelung lho. Wah, gedhi tenan iki. Pirang meter iki? Wah, tulisannya apa iki? 10, Gus. Nah, iki salam sik yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Poh, ya Allah iso mrenges kaya ngene. Aku isin dhewe nyang ra iku. Namine sinten Mas Jidan? Muhammad Jira Novel, Gus. Poh, panggilane Novel. Nggih. Weh, kaya anakku weh. Piye, Vel? Iki konsepe piye, Vel? Kok iso ngene? Nah, rumahnya mana kamu? Slemanan, Gus. Poh, Slemanan cedek mriki. Niku sak grup ya Slemanan. Renner ini, Gus. Damel gendiro sama ini gedini ini loh, Vel. Kelas pinten. Lulus ini, Gus. Biaya buat bendera. Biayanya toh, duko, Gus. Rencah-rencah yang pesan, Gus. Mangat tuh sewe, Nek. Bunjol, Gus. Masuk sampai jutaan. Gih. Wah, neng di ini, old man. Oh, terus sampean biyen piye? Kanca-kanca pengen ge gendira sakmono iki lho apa ora kangelan terus piye ngene. Motivasine nopo, Vel? Ngene, Vel. Novel. Pleke Mbak Ipa. Piye, Vel? Heh. Duka nggih, Gus. Niku idine rencang-rencang, Gus. Lah sampean sebagai tim ngedekne cagak ngene terus piye motivasimu apa? Dowo men. Nggih. Nggih. Cah pinter niku sing ngurusi gendira sakmono gedine, Vel. Kata Gus teng wingking 10 enten. Oh, terus cagake napa ngoten niku? Mbrek, Gus. Pringe nggowo kok omah apa jikok ning metangga-tangga kene? Kok omah, Gus. Oh, sae. Tapi alhamdulillah nek acarane ST gendira-gendira alhamdulillah anu kena ditoto ya. Nggih. Iku pancen wis enek ketertiban kuwi. Nggih. Oh, alhamdulillah. Tip, Gus. Mano, terus ora rame-rame ora gegeran ya. Mboten ati, Gus. Oke, pokoknya tim bendera ST apa tuh jenenge no? Grupe apa wi? Boye wi kudu rukun wi. Penasehate Margono. Boye nek geger Margono gak jotosi. Ngono iya to. Ngono eno penasehate kowe no. Heeh, boye kowe nek ra rukun kowe Margono tak entekne dhewe. Heeh. Wakile kentus wis ngono ae. Ya wis ngono wae pokoke. Ngene Vel, Novel, krana jenengmu padha karo anakku, tak kei 500.000 Vel. Nggih, matur suwun, Gus. Heeh, tapi nggo nggih kas. Ikas, okay. Terus nek ngaji, nek iso nganu kopian, macak ganteng ngono kaosan gak apa-apa wis ngono kuwi ya. Nggih. Aja nggih topi koyo mangkat ngarit. Mboten, Gus. Ora cacah biyane. Nggih, anti topi, Gus. Heeh, ngono Pel. Poh, mangan opo lah awakmu iso koyo ngono. 1 2 3 4 5 6 7. Kleru kok 7? 1 2 Mboten opo-opo, Gus. 4 5 500 eh. Novel. Ora golek Mbak Ipa memang. Biasane golek Mbak Ipa Novel. Oba didik tangi turu jebret golek Mbak Ipa. Novel. Wah, ngingetekne wangel. Kadang ditarik nggih tambang barang ya no ya. Tapi sok nek waleh ngene lho, Vel. Aja sampe nggih krukup nganu ya kakus ya. Mboten, Gus. Disimpen nang lemari, Gus. Ya Allah, heeh wis ngono. Kena gitu kurinso barang diumbah kadang. Nggih. Kok kadang nganyel aku kok idek-idek gendiro. Wis ngono ya, Gus ya. Wehno duwite. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di kelah kancamu sinten lan delik lho lah ora gelem kok sapa lho lah lan delik ning ngono sapa di Gus sermu di Gus bagus di Gus kudu ngopo Munia kudu ngopo ngono lho Gus bagus wes ya wes mulai solawatan ngurungane Sahrul Asy'ari gala-gala hadruwane penak karo cakruk ning dalan apa lho penak lho oplosan aku tak gawe gendiro ya lah gambare Margono pas mrowengut ngono ya mending iki ketoke kedi ngono diumbulne ping pisan mari kuwi suweki ora ora no apa lagune apa yo gala-gala yo gek mulai Allahumma sholli ala Muhammad Oh,
kira rindu segala galanya. Kok ya enak-enak lagu. Tapi yo penak ya netene. Oh, mek ngono-ngono yo penak nek suarane wong apik tenan ya. Kudu atuk ngrungokne aku. Terus yang paling penting malih niki dilungkas jenengan kabeh wis arep wong Blitar arep wong ndi iki dilungkas enek pil-pilan neh. Gino mboten diintas pilpres, pemilu, pil apa, pilkada, pil apa, dilungkas kan enek pilbub, enek pilgub, nggih to? Lan iki sing ngantos-ngantos. Krana pil-pil ngono kuwi biasane rada beda karo pil KB. Nek pil KB nek dadi kelingan, "Wah, aku wis KB lho Mas kok dadi anu ngono." Nek pil-pil ngono kuwi biasane nek dadi ra kelingan. Lah. Iya toh? Lah mboten masalah niku tapi sing arep kula aturi niki usum uang niku biasanya kok didu satu sama lain. Artinya apa? Arep enek pilbub, pilgub, jenengan pomon duwe pilihan atau fanatik siapa, penting jangan sampai menjatuhkan satu sama lain. Terus aja gelem dipecah belah. Piye carane jenengan kudu rukun. Kados to dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Wahai orang-orang yang beriman, jika telah datang kepadamu orang fasik yang membawa suatu berita, maka telusurilah, telitinen, kuwi bener apa ora. Aja kesusu bareng langsung diolehi. Wah iki ngene iki ngene iki ngene pegel karo kae kados sing ndik wingi nggih to. Ndak ampun ngantos, ampun ngantos ae dhewe wong Kediri, wong Blitar aja sampai kena dipecah belah ngoten niku. Cocokmu ning atimu sapa pilihan kuwi monggo, nek pomo ora cocok karo liyane wis ora usah dielek-elek ngoten nggih. Nah, ngoten niku. Keranten punapa? Dawuhipun Allah malih wonten surat Al-Isra dipundhawaken wala taqfu ma laisa laka bi ilm. Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan dalam hal tersebut. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Keranten pendengarane panjenengan, peningalane panjenengan, keyakinane panjenengan, ing jero atine panjenengan iki bakal sesuk dijaluki pertanggungjawaban karo Gusti Allah, dihisap kabeh. Mila panjenengan kula nyuwun kanthi sanget krungu apa-apa aja langsung diolehi apa. Ndelok apa-apa aja langsung diolehi apa-apa sik ditenang sik, nggih. Aja gampang moro-moro pegel apa piye. Contoh kaya niku. Kaya nalikane kula bantu ning Kediri ning Gurah kuwi ning Adit iki moro-moro engko kadang di framing ning media. Wo ini kemana? Apa itu? Pemerintah kemana ngene-ngene. Padahal yo pemerintah kadang yo wis bantu napa pripun-pripun gek yo niku tasik rong wulan kan yo rung karuan nek roh terdeteksi atau tidak kan ngoten nggih. Aja gampang digabruk-gabruk ning ngoten niku nggarai geger mboten sae nggih. Nek sing bantu yo wis alhamdulillah, sing dereng nggih mboten napa-napa kan ngoten lho nggih. Sing adem belajar dadi wong sing adem pun niku mawon kita is barokah. Sing paling penting kula nyuwun dungane panjenengan muga-muga Atalia Kesa Humairah Putri Prasetyo niki dados lare ingkang minas solihin ahli ilmi wa ahli khair lan muga-muga iso ngangkat derajatipun tiyang sepahipun nggih pun dalu engko ditata atine tata manahe kados biasane engko wis kik donga ya ta kita hawane to wenang pawon donga mandi gitu ya sing di masalah-masalah yang dipancolne langit ayo mina Maula ya salli wa lim daiman ala habibi Kulimin huwal habibul
Taimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sadringipun kula wasaken doa panjenengan nyuwun dhateng Allah nyan yakin nyan mantep. Donga panjenengan dalu punika diijabah dening Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad, ya Allah. Allahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah, ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah wal mu'afadat da'imah fit dini wan narasidin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyibah min haitsu la yahtasib, ya Allah. Allahumma salimna, ya Allah. Salim dunyana wa akhiratana, ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi Atalia Kaisah Humaira putri prasetyo dados lare ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair, dados piantun ingkang bejo donya akhirat, mulya donya akhirat, ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, ya Allah. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat barokah, kesehatan lahir batin, keturunan ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Rabbana atina fid dunya hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah, mugi-mugi jenengan sehat selamat sampai dalam lan beto berkah ingkang kathah. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli sallim daiman abada ala habibika خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي كشف عنده لكل هول من الأهان مقدحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، اغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على النبي محمد. Hati-hati untuk bendera, tim bendera ada banyak kabel, nggih, mohon berhati-hati tidak di